Pancen wis tak teni. Nanti kowe iso gogoke rambute Prabuan Soka. Singasari tak paringe. Ya apa tak paringe? Nanti kowe iso gayang silang Soka. Gosok banget. Kowe kuat. Joto sirai tojo. Aku mulai ora sambung bayaran. Ora usah dikai bayaran. Duite wis entek. Bayari kowe hati Sutomo kowe dhewe. Spesialis. Yo. Ha! Cara kaya ngene aku bongkok. Nyawaku metu. Haji Kawijaya. Tinggal ning Rama Prabu Bathara Amara iku Wiromo Kenarok. Haji Macan Kerah. Sopo sing? Ayo le. Haji Macan Kerah saka Ponorogo. Gaduh. Ayo le. Ah!